Peh. Rokok kari siji. Tak kabeh. Mengko sida melu kuwi. Apa totoan bola? Lah ya apa? Duit lo mabeng wis tak nggo karaoke. Kowe ngerti iki abang-abang nek apa? Mari dikeplaki. Goblok. Iki kari titik iki kepangan. Kucingnya malah kucing garong iki. Do lali engko susulan, do sampai telat sikat kok. Yo. Aduh, jaek cepet kok. Aku dhewe tibane. Ya wis, udah lo. Iku ae sikat. Ya, tas metu teko motor. Saniel. Iya, Kita arek lemah ngono ya. Hah? lho nggawa barang ya. Sikat ta. Sisi koyokane barangnya. Ora usah kesuwen. Ayo. Kaya wis sepi wong iki. Iki kresek berharga ri. Waduh. Iku kolone preman rupane kon di kono iku. Ayo cepetan. Sak wong ngucul. Ayo. Aduh marani temen wis. Kaya iki preman pasar senggol arek iki wis. Pasti Ayo. barang. Ayo. Buat sampah. Sampah bae ngene. Asem. Ya apa? Tuh. Aduh. Duh Gusti. Saya golek liyane bangkit. Padahal iku mang lho isine HP karo duit akeh. Tak goro ya arek iku mang. Iku wis gak ono. Tak cukup maneh. Asik, selamat barangku. Sebentar. Tak. Waduh. Balik no kayaknya opo sih kak. Iwas keliru kabeh iki wis ngene tuwa sak ngoroyo arek aku sing kena dhewe tok. Ngasusik nang kene ambek ndelok hasil iki apa mang sing tak cukup tak saut iku. Habis amene akeh nih. Ono tas pisan tak delok sih. HP pisan akeh. Makasih ya Allah.